Pak Kurawa sapa sing ada sing? Takoni ini. Ora basa karo. Ora usah basa nang peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ora tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja meng Kurawani. Ayo, Amuk Suramarata, Jamrata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana. Piyaine on tekan kene. Ajangi jembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh. Apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Tra mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petro. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke Gong tak antil iki. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadan kula kuwi watayang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana. Sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non.
Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamantura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku Yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kaliyan Karaka ing Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, ora usah gawe acara to. Slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae ora usah kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Ora duka sababi menapa. Panjenengan nyumbari karo Natamantura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjane Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Natamantura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan iki lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedanipun tamekaken. Nek kula sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalendra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Bala sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandura kok ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nek kula sedewanipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nuwun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni.
ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nek kula Sedewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak utuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nekula Sedewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim. Kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Ralindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen seteng. Iki mau apa ngepit golek Indomaret e. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet ya terus. Leni diri angel ya, Gong. Pedro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungso kawasa bisa mene pepadang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah mesti kaning bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun kabeh iki aja kok kandhake Nekula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nekula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karaku. Yen Nekula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petro. Aku percaya karo adatiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Nekula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to, nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Nggih nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ha iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nekula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus Nekula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Blogok kesadulita. Lit. Ma. Wayah Bathara jagat iladala. Persasat gumun setahun jenggleng serendeng. Jebul pinangginipun ingkang kula gonta-gonta, ingkang kula antu-antu, prikelenggan sak mangke sampun kelampahan. Anak-anak kula mantu Nalindra Agung sampun kepareng lempak wonten negaring Mandaraka. Nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina katuran karaharjan rawuhipun nggih wonten negaring Mandaraka. Sowan dhateng ngarsanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun salya pati. Kanjeng Rama sowan tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala boten manggih alangan setunggal menapa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra Ngastina Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu ing Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Boten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggih anak kula Ngastina. Kula punika jimat paripe bayaning kasantosan.
paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Astina Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu Ana Prabu Mandura sarawuh paduka ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken puja krami karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak kula anak Prabu Baladewa jagat wasisanipun Bathara Wayapura jagat Pati Indra Jaladewa kuwi Rama Prabu tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa mangya yuwana niskala sawan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk kersa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyawati kula tampi nggih akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi kula punika jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestunipun Kanjeng Rama amawahana kasantosaning lair batos kula lan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka syukur menawi kula mekaten mugi kasekecakno anggenjeng andika lenggah anak Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka Karna anakku mantu Karna prayogakno nggon ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggih Basukarna kawula nun inggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna namung drelan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhang pada paduka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basukarna iya tak tampa gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana Karna kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Rama Prabu prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa ya nggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna Pati Sengguni prayoga nunggu ngadhep ngarsaning Prabu Salya ing Mandaraka Pati Sengguni nenggih sinuwun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan lan derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning daturya negaring Mandaraka krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat pangestu ning Salya tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan lan tak jaluk gandeng dina samengko iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Astina Mandura lan Ngawangga sabab dina samengko panjenengan ingsun dya babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tegese iki rembug kulawarga Mandaraka tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman kula ngestakaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat syukur yen to mengkono kula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karna wonten timbalan Rama Prabu mesthinipun andadosaken kaget sutaning galih menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Astina menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura bilih kalenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka
badhe wonten rembag ingkang nedya kula babaraken madyaning kedaton negari Mandaraka ingkang sakmangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadyan namung wujudipun anak mantun nanging pangraos kula sampun kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babagan menika kula aturaken dhateng Sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene Sira Karna. Kanjeng Rama ndadosaken kagiat sutaning manahipun ingkang putra Ngastina. Dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lenggan maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kaselak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa ta sababipun matika Kanjeng Rama nimbali pisawanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Semanten ugi kula Rama mboten kados adat sabenipun teka aneh-aneh dene paduka paring nawala dhateng putra ing Mandura pun Baladewa. Sareng kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanjing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkahing batos kula mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika sageta mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadhong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa ta sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu Mandaraka nglempakaken sangganing para putra mantu paduka. Rama nadyan ingkang putra nyawangga semanten ugi kula tadah wadana upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe swala tertentu tansah mastuti sabda tapa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Saryapati sesembahan kula handra ingkang wis pitarum kasiliring samirana mre sareng kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku Karna ing Ngawangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing badhe kula handharaken madyaning pasewakan tumuntun sak mangke radi cemeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka. Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumuntun kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun keladuk sepuh monggo anggen kula ngasta bawat peperintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih muda kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar keprabuning Mandaraka ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewowoken kula menika sampun kewowoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun boten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa manih kadonyan kula sampun kewowoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika metan dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Ngawangga inggih menika pun Karna Basusena duwen
Lajeng kula menika nggadahi putra jaler kalih. Inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Kasinggihan mekaten. Wonten paridamel menapa dene kaduwan Rama Prabu paring dawuh glejah perkawis putra. Kula nuwun sewu. Negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrahmana upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa manjing telenging wana tumuli kula ambrahmana negari Mandara ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine. Kudu iso tumangkar pikire. Jalaran Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten tundhake Nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa, kula nuwun sewu. Apa ora entek alas entek omah? Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Remanipun saben dina namung rupyan-rupyan seneng-seneng nguja hawa. Ngegungake dumeh anak Nalindra ing Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten ana mokal, tumuli nggadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wong salwangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng pun Burisrawa ewadene nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten mrentuling penggalih kaduk ingkang Rama ing Mandaraka negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika estunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Kula namung badhe nyuwun pamanggih. Menawi ingkang Rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser ke Prabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrahmana upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina, anak kula mantu ing Mandura, tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika tanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adaanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah nom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kaliyan kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman anak-anak kula mantu Nalindra muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggih kados mekaten menapa tasih kapetang lepat nggih kula nyuwun dawuh siang Pantara Ratri hamung cipta pukulun tanana liwan kaheksi mila katur kang cundha maneh
Rama dewane ingsun namit pasang Kalimantabi tinebine nglodhone Demawaing Tawang Tuwa Rama Prabu anak kula ing Mandura wonten dawuh menapa nggih nuwun pamunten ala dikejut karo sing manahipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa dene mekaten wiya sing pangandika paduka mboten kanthi kanyono-nyono mongke ngegumana musik wonten manahipun ingkang putra ing Mandura ingkang putra katimbalan sowan wonten negari Manduraka menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajahing rempun tegesipun wonten alindra ing badhean jongkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Manduraka monggo kali negari Manduraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul boten nyono babar pisan bilih mekaten ya sing pangandika paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Manduraka nuwun pamunten Rama. Menawi paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe munjuk atur, kula mboten cocok, kula mboten mathuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun kedamawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring pangandikan menika namung waton paring pangandikan, ning paring pangandikan sing nganggo waton. Dasaripun menapa? Niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembagan kaliyan Alindra. Sesaminipun yuswanipun utawi sakbaraan nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pamunten menawi katiti priksa saking blegering lair Rama Prabu menika tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng keladuk yuswa tegesipun dereng pikun monggo nyatanipun tiyang ngasta bawat pemerintah negari menika menawi tasih tumangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta njangkahaken suku menika tasih wenang asta bawat pemerintahan nuwun pamunten Rama menika tasih katingal muda Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab ata bebayunipun lan prabéda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten mathuk. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika ing ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat. Wula salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak panjenengan ora iso ngrasake salya semanten ugi kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura menika sampun pinesti dhateng Kodrati Hyang Manasa monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru sukunipun ing Rama ing Manduraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun wastani Nalindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning iso ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon mboten wonten sanesipun lahir salya sampun nindakaken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ingkang setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Manduraka katon tentrem negara Manduraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Manduraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Manduraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka njaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Manduraka menika sami boten wantun tegesipun kula sampun dados Nalindra ingkang sae
upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis pinengku garwa panjenengan, anak kula Surtikandi pinengku garwa anak kula Karna, anak kula Banwati pinengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang, aja gampang semindi marang panguwasaning wong tuwa ning kulinakna bebodra dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak, uripe salya kuwi sak teruse kepiye. Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Patine salya menika ya manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat, apa-apa wis temata, negara wis temata. Kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titiwancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos dhuwur. Namung kula suwun niku pratikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panjenenganipun badhe merail negari Mandaraka menika tumrapipun Paduka Kanjeng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun, kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang banjinde banjiladan. Menawi kedah adil mesinipun putra Paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Panggriye. Sinten nggih? Sinten ingkang gadahi hak tumrapi negari Mandaraka? Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawajajar pun Gumira tawu. Inggih menika pun kula sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas, menapa Rama Prabu mboten gadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka. Jernyatanipun kula sedewa menika wiwit lair sampun timilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran, tegesipun lare kalih menika lula. Lare kalih menika lula. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakangne telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten mrendra raosipun badhe maringaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng kang putra pun nekula sedewa Rama Prabu. Punapa ta mirah ingsun Raden Mas Bagong mijil Duda tanpa karya sengkang rinemekan Gusti kelong reno sak sekarnya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu nggih. Matur nuwun. Jengandika anak kula ing Mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinaca ing Bajralungit. Ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula. Menika kulit daging kula. Kula kelingan. Jaman nalika nalindra Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adi kula Madrim
nalika semanten seda kunduran nekula Sedewa nalika semanten kula gendong tumunten ate kula janji nggir kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksenana jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten aduh anak Prabu Mandura matur nuwun dene jengan dika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak macak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrib. Mestinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangawaosipun negari Mandaraka. Kula mboten mathuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika njlomprongaken dhateng asmanipun ingkang Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalendra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh mboten ketang sekedhik nakula Sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka. Nyuwun pangapunten. Langkung sae nerak dhateng menapa ing sampun dipun sabdaaken menapa nerak dhateng pernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepata bilih Nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun Nekula Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasedan jati. Upami sak mangke sampun wanci badhe mapan wonten ing Lokabaka. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula hawlung entuk dendaning Jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nek entuk dendaning Jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke Nekula Sedewa menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembab namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya, Sengguni. Ning sing apik-apik wae ya Sengguni. Inggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ingkang klaturaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu nguncati dhateng menapa sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalendra mbanci ndemban siladan. Menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih ayem perkara sesuk
kudu disaur nggone wis ngoncati sumpah Srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para Jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula nek kawula meniki urusane karo kawula meniki sing ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ingkang sampun paduka ucapaken nalika angon bandhateng punaden kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Batulaya mboten ngantos dumugi jawining parapatan menawi ngantos dumugi jawining parapatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikra raken awang sesangka nalendra mbak marwa sing sang mangyat kurta kata kabeh mangyat kurta kata paping irika sang binarwasa irika sang binarwasa ing sidemadaning pasewakan nalika sampeyan jantangan manjanipun Reki Patih Harya Sengkuni tinampi nata ing Mandara Prabu Salya dadosaken legeng penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wardu jare wakeca ngenang durung abange durung manding dasaring pertawa kasaru geger njaba piyak ngarsa kang ping mulya sebanipun amuk apa to kang dadi darunane ora numacan kumuran Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan karya jingak kang samya mulat dalam tata trapsilanira ngacomaken wastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta jagat wajisanipun ora wayah jagat wiladal gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lha kok janur gunung Kadingaren Panakawan sowan ning negara Mandaraka Petruk padha raja sapraptanira Panakawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang Kalimantabi tinebene ing ladeni Jumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk
Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Wis ndak tumpah karo bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun ketepan manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri nanti Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku kulo sing negara Mandaraka to Bagong Padhararja sak praptamu pangatunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem mekaten inggih pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong ngomongane ora ting pletot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau itu ha iya Panakawan Bagong Panakawan Petruk Padhararja oh sing dimatke aku sik ta to pangatunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangatunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestu Tampanana kula pundi nggo jimat paripe nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kandung bolong Padhararja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku Tampanana Petruk kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kantong bolong Padhararja sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana Petruk niki sanget anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Petruk wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan mangka tanpa tinimbalan gage yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk matur sembah nuwun sinuwun kemareng kula ngaturaken tebasi sekul binung keling ron klapa ampun tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur nasa paduka Sang Nata iya Petruk ora dadi ngopo ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara Ndara Janaka ning kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening ndara-ndara Pandhawa mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negari Mandaraka dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes lho tembungmu piye Petruk panci kula menika bidal saking negari Ngamarta ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darmakusuma nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika
Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa tusan kelawan sira Petruk. Nggih. Mergo sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wewadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Kadang Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kengbu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktaki karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewangono aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwake, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku, wong loro Ndara Janaka suwe watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Kula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong. Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa
panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Salyapati Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengan anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung mrayogi gandeng samangkin kula sedaya sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalipun kula sedaya panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka saged kinarya mukti kadang kula pun kula sedaya samangke menawi jenengan mboten peparing wah kula nuwun pangapunten setunggal damel gelo manahipun putra kula sedaya angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak nggih menika Gampil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula sedaya babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandhung bolong Rama Prabu Caca muntap ler kinatap duka yayasinepe Petruk kocak mundarandir hidup nyomangolon caka wadanane rombaranang ing Petruk nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina ya kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe babagan nek kula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka oh nggih lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati aku menurut dadi batal wakile kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi ora sah cerewet budaya aku gelem aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sapa tapa wala keras iki kok kok malah kaya ngene wis nek kowe sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa wong ora duwe ibu nek mungsuh ratu siji iki wis tenan wis pahit iki ra dirasa kamanungsan kok iki nyumbang yatim piatu ya ora tau nekeki wong sing ora tau ora iso mangan ya ora tau ora iso nyandang ya ora tau sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok gong lambene iki sing apik ora apa-apa krungu mbok ben wong nyata aku ki nek omong nek nyata ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki nek nesu tandangane tandangi piye maksude ya tak tandangane karo kowe barang lho kok karo aku barang iki piye aku ra wani kok wah lha piye ya berarti aku rasa omongan ora Petruk nun aku ngejak guneman karo kowe nggih kersanipun kowe bali pripun kondo karo Kula Sedewa kondo pripun yen Kula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka mula kowe bali ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo oh nggih nek ngoten kula tak wangsul nyuwun pamit madal pasilan kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati yo yen Kula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana nun nggih nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e.
Duryudana perlu apa? Petro iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiyat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika merga Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangan iku kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petro mulih ya men. Petro mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndarana Kula Sedewa. Suwanten ngersane Ndarana Kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten." Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Wis anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Ora usah melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Dawuh. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi, kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong.
argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbuh. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Pamandos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh sewu sinuwun salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasdewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean ajeng nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawojajar Bumiratawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok ning wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Iya. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandra lan mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, apa? Niku lho hartane arep Jawa. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah ora malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Duryudana alona ngandika alona ngandika dhuharine ingsun dhuharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Roming Mandalaka nggih. Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekulasedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra Ngastina.
menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandalaka nadyan namung sapro dikanggo kalih. Saning Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasihku merangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandalaka. Kula apal kayane watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa namung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandalaka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat nupya ingkang sampun boten saged dipun iwahi. Kula ingkang badhe jagi dhateng kamuntenipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandalaka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandalaka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur kedaton karna sembah kula nginggalaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandalaka purna gati ning pananggilan sanadasa kundur kedaton jelek angking gambaran kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa sundur ing puri kadatan ing paripurna ing samata Sewakan yang undur Angkat-angkat Sesat-sesat Doeng sang-notong Yang suneng periki Harap-harap Saya Juwana mirokungan Waktu setan Kus mengantar Satu
Kajarian putra lamun kawekarsan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta kowe mawon dadak kering apa iku? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning gur goblok. Goblok piye? Kowe nek diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani tanpa aku kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ora masalah aku. Mune nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nakula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nakula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepunden nek cara aku ngisin-isini. Tru. Kowe mulai tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ra rumangsa kelangan aku to. Nek
Nek aku mati aku kowe ora ora kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Amin jatuh. Yo. Iya. Bali yo Bali yo. Tro. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Bang ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ah jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuan blondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora mung siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing ngombane anggur. Ketake kaya mendem lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe nguneke Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu Wis kok, ora gawe masalah. kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kandha karo Naklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Tuk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarmo. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Dar dening aku.
aseme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Wong ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak delok wayang. Karena tangane ngene iki kono langsung glecakno. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, rak tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadoan. Iya. Kono kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok gleleng ya. Ayo anak Semar iki geleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece, kowe. Dime HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek ngirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh ya, ya engko tak afdreke. Ya, ya. Nonton bae kowe. Heeh. Petro iki. Mati dereng aku. Oh. Wah. Iya. Wah, edan tandange. Mriki, Den. Mati ora iso. Woe, ah. Ya. Awas. Oh, ah. Biar awas. Ayo. Go, mati. Go kenapa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Awas gong, oke. Oh, ora tekan tangane lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku krocok tumbak ora kelakon mati derajat toko barang. Udus ora. Iya ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ngomong ora. Ayo, pokoke anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus. Udus.
iya. Weh. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ra sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-mingo ngene iki sit ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena. Dompete ra kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau Bapak piye? Bapak lunga apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Pinggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Oh, Bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga apa biyong meteng tua tes dadi banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Gong. Getak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbak kon ra lara. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramlata saya ora tembang yen foto. Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Glelek kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya baku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur. Wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ora kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo, ayo. Nggon dodo wae, nyo, ayo.
Padhake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo, wedi marep tak mungkur nyo. Lho. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi wae ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya aku ya kaya kowe nyo. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo arep ngapa ayo. Mburi wae nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake wah ya. Ya. Bres ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, ge wis. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndotok dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki digapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan dombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, modar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kuwi. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya met nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh, cah ora dong ora. Pisan gas yo. As, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glithake, kuwi sing kalah. Nggih. Nyo, kula, oh iya sing lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning ngantem kekuatan kowe. Wah. Yung aduh ora seru-seru narik ora banter-banter daduk lemah ya ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki, ya. Ora apa endi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sithik arang tak ditata-tata e. Ana aku tata-tata barang. Yo, siap. Untuk bendone ndi? Iki lho nyileh bakul degane. Lho bakul degan ora. Oh diar kowe. Nek radi pisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Wis pindho lho, Truk. Wis pindho kendenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora.
ora ngematke Petruk apa Sengkune. Luweh cah edian. Lak sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju para sata Kurawa sapa sing aduh yo. Takoni ne. Lho. Ora basa karo ora usah basa ning perang ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguno. Aja meng Kurawani. Ayo, Amo Suramarata, Jamrata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh. Apa iku? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Tra mlayu. Mulene negara Ngamarta nek ra mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petruk. Nun. Kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Saryapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke Gong tak antil lho kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petruk. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kula kuwi watayang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali titanana. Sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana.
Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah kok. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinun Prabu mboten Sinun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah. Ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamantura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Oh tak kira nek nyeluk aku yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai, menapa paduka ngendika nantang kalian karo kowe Mandura? Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong, kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono lah. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura ki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Ora duka sababi menapa. Panjenengan nyumbari karo Natamantura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Natamantura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diobar-obar ngene kalau sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedah dipun tamekaken. Nek kula sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalendra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalendra ingkang Sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalendra ingkang Sugih Bala Sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nek kula sedaya angripun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe
sing luwih akeh kemawon mboten mentala matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentala? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye, Pedro? Nun. Kok ora Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nek kula Sedewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nekula Sedewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Rarindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setang. Iki mau apa ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet ya lho, Dene dili angel ya, Gong. Pedro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa mene pepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun kabeh iki aja kok kandhake Nekula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nekula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok wis to manut karo aku. Yen Nekula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petro. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Nekula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kok ya, Tru. Ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali yo, Tru. Nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Nggih nggih. Langsung jujung amarta wae, Tru. Ha iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih, Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nekula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus Nekula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati.